Cahaya Auto. Neng di? Neng di? Jarak ya? Ya bari ki rono. Aku diemen kok. Hei, belajar rene yang menyane ra gowo berarti. Ayo. Lah nek kene juragan menyane. Yo menyane, Di. Juragan menyane. Ki mau berarti wis bar sito, Pak. Masalah. Saya ora tau bring alar bar iki. Pirang sap? 15. Dewar. 15. Ini gak apa mau? Gue iki? Lah kue ta apa lah? Ini aneh loh. Lama di gue mencar atau bebo? Dan mulai enak loh. Ya? Dan mulai enak lah gue punya. Mulai lah yo. Mati surah anak menyanyi. Kau mau? Gimang? Senyewa orang teko yo kan? Senyewa mau teko kabel. Lo se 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 se. Terus neng kene kilo senyewa sopo? Senyewa itu sopo itu. Senyewa tandur kalau? Senyewa jurakane. Nah. Nek kuwi mah gak nyewa. Malah gak sido sewa no nek kuwi. Lur. Ya mungkin-mungkin. Ya. Notone ning gudang lho lha iki lho. Samene mbeyane iki kok metu kabeh iki nggo. Wah, tak enek-enek digo kabeh lur. Ora umum. Nah iki lho. Cahaya Audio. Sate wah pol luar biasa. Enek miniaturnya ya an. Diomongi ya sok lek nek ngomahe dhewe ngene iki aja ngarep diparani sing nyewa sing nyewa wae dhewe eh kok ora nek sing nyewa ora nek menyane ngene kancane nah padha kaya nggen aku dhewe nggawa son-son ku oman dhewe sak pikep dhewe nata-nata dhewe teh unggare jenset wong loro karo pakku Sotek dewe, Jo. Loh, selamat pagi, Mas. Pagi juga. Nah, gila. Eh, siang. Loh. Sore. Wah. Gila. Yang ini sub 15. Jo. Yang ini 15. Yang sudah keluar. Neng lor rolas ya. 12 sudah keluar. Aku ngelingi yang tahun di sini lagi ada banter, Pak ojo mbok banter nih, ini lor. Nek neng kini sih kurang kok kan. Tapi lah neng dikwi, neng loran kan di urung patah enek. Ojo banter-banter pak. Oh pak, neng kono. Loh, neng kepung enak ya kak? Gila. Kalau omongnya malah gede dewe, gede neng dewe lah kuwi lho susahe. Ini seperti biasa box pointnya. Box pointnya. Ini tercata untuk cahaya ya. Masa natap? Oleh hetane kok kuwi. Ya. Saya lho. Len delok apa le? Delok salon. Joget to salone? Salon. Ah.
Jalan terus, Om. 15. Belum dapat. Solo tas baru. Cahaya audio ya. Ini adalah salah satu sound system balap andalannya dari Kediri. Sound systemnya Kediri lor. Cahaya audio. Nang omah iki nggawane malah sak nggawa-nggawane. Niki ya, bakule spikon iki. Di atas ini power-powernya terlihat dari belakangnya ya. Biasa untuk cahaya audio membawa pasti membawa paslet dan juga crown. Terus nggak takok iki pokoknya mesti biasanya juga paslet rano karo tambah crown mesti. Istimewa. Saeneke sing digawa. Iya. Tak enak emut ulur. Ini poin-poinnya ya. 1, 2, 3, 4, 5 lihat ya. Ada poin selain ini juga ada planar, juga ada kup. Box kupnya juga. Jangan-jangan baru 60 ya. Pak, sing nyewa ngendi, Pak? Stikere. Niki lah yang nyewa. Stikere. Ya anak buan. Eh, dah stikere. Sapa jauh stiker, Bang? Yo kene no. Pah wong wong ketekan wong iki celana mesti digandoli cah cilik-cilik yakin. Kalo aku nek karanganyar kelar ngono kok. Kelo wonge. Aku cah cilik kelar ada tawani ngono ra tang. Nah, malah loro lu dicek. Nah. Apa? Sik. Nah. Oh, itu lan prasta. Eh, kono. Mari. Oke, kurang sitok kae, njaluk kae. Kae njaluk kae kurang sitok. Apamu wis sitok kowe teko no, wis sitok. Wis ngali wae. Nah, wis sitok. Tapi kerap sepat, tanda kondang. Lho iya iya no. Apa mau teko wong sitok kuwi nang Karanganyar, ning dindi mesti gandul cah cilik-cilik sepalku. Buwet ati cah cilik duwe menok wong wale. Ah, anger wong loro kuwi mesti kalah. Sing di sing sitok sing ki apa sing di? 10. Aku kurono langsung iku bar iki. Nek sandeng masjid. Ya, masjid ngendang. Oh. Wah. Mening no. Pengajian kok kaya pengajian. Umum Made. Di gandenge sing sitok. Nggih le, kene kono le. Lha lu masak wong genep. Jare aku sing restoran iki kere. Sing mana? Wo, jeng anu. Tentan aku. Kok para bremo barang kilo.
Aits. Betul ni. Betul orang ini. Betul ini no. Lah, apa sebenarnya? Lah, iya, betul ya. Kancanya no, dicokot salon. Ndak ngono kae nganu le. Wong sing kepanasan yo ngono kae. Pale, minggir le jeneng kono le. Gak enak ceritane gak pas nek ngene iki. Oleh siko ya, Pak. Rencananya yang ini 15 subwoofer. GRT piro? GRT piro iki? RT 03. Oh, RT 03 04 03. Wah, berarti 03 kabeh. Heeh. Barang wis tak sampe yang tak berarti. Eh, reke ya dilek. Ana sampe barang kok? Pes, iki lho. Metu telu lur. Sing sitok ning ados, sing loro ning omah. Oke. Kotak paranan ya. Elia neng di nang omah? Iya, dia neng kon kali lanang ya. Elia neng omah? Elia rame. Elia kae, Elia neng kono. Lah ya kan omahe to? Lah ya omahe kulon kono. Elia neng omahe. Ya suarane kan kali lanang kan. Wah, ki rame pol ki pokoke. Rugi lur sesuk ora teko. Lah ya. Rame, oke. Telan lur. Geger geden. Ya telan lo. Yakin. Nek enak ya los no aku ngono kuwi. Seneng aku lene betelan. Panare betelan ama. Yo munggah kene. Iki di anu karo Ken. Eh. Oh, karo Kang Ari rene iki. Sesuk betel. Betel wonge tapi. Dah. Yo, arek. Sing go betel mas tukang cicik watu no malian. Iki berarti sita tim mid, sita tim sub iki. Iya no. Sita tim banjir. Lah. Wawang kadang mangane kon kanan anyar ora gelem. Kae to? Ora kurang. Masalah aku kek selak. Ya ora tak ajangi no. Waktu jalan lan. Anu tak ajak mangan ora gelem ya, Cak. Peneran. Ya peneran to. Akhir jatahe turah. Yo. Paling jatahe turah. Jatah. Iki lho. Oh, oke, oke, Pak RT ra iso. Madhumu kleruti. Lho, ngene Pak RT. Oh, meneng ae. Oh, sik aku cepet. Yo. Yo. Jal, gak rumah aku saploe ora balik pirang-pirang minggu ngono ki noto mleh plak-plek rumah aku. Malik nganu, malik lali harus nang omah. Pengajian ya di syuting karo kancamu kae. Pon oh dinginane kae. Masakane ora nang ditoto ngono. Lha iya. Apa
15 subwoofer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yang 6 void dan yang lainnya planar. Cahaya audio sound system. Kancane dicepit no. Kancane dicepit. Woi. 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 Woi, nek crito kancane dicokot salon.